Lho iki lho video. Apa? Janji pomat. Sing apa? Ya neng kono neng kuwo neng ki margum yo neng tulisane ki neng kono neng luwur kono lho margum yo tulisane luwur kono tulisan Malioboro lho yo kar jalan Malioboro lho yo arep kuwi jodoke ne yo ora kira yo yo kono sing awor ndi kono stasiun kono ae iki aja nek orang. Ini mall game ya, apa ya? Ayo, ayo, ayo. Langsung. Wah, nang luar kan? Yang ramai gitu kan kaya di alun-alun kaya. Yang kini yo, yang perapatan kaya. Luar, luar kan lu sih. Ya aduh. Ya rame ya kidul kono kae engke, papatan kono utawa alun-alun rame.